Halo Sri, rekomendasi tempat ngopi nongkrong sing estetik sing apik ngono lho Sri. Ndek ndi Sri? Yo ndek Malang ta Sri. Ndek Desa Mbocek. Karang Ploso. Apa jenenge Sri? Sweetheart Cafe. Walah, awakmu gaene rono ta? Ambek sapa? Hah? Bojone wong. Ya wis ae rono Sri. Awakmu nggawa bojone wong pira? Loro. Aku pisan gawakno ya Sri. Ya wis aku tak nyeluk dhuwit bojoku. Ya wis nang budal ya entenono ya. Oke. Mas, aku nyalur duit mas. Saman kata ngopi nang kafe. Yo yo ta mas, aku nyalur duit seperapat yo. Aku melok yo. Mas, saman ku lek wis tak kandani sih. Wong lanang ku lek wis rabi ku ndek omah ae mas. Masak ngono lho, aku engko lek mulih ngopi kan masakan wis mateng. Mbekan bogang iku gak oleh mas, melok-melok nang kafe. Kalau mlebu amanku. Masa ana peraturane, Dek? Wong bogang gak oleh mlebu kafe. Iya, wis entang jo ono duwe. Piro? Seprapa ta wis? Ambil seri lah. Yo yo, Mas. Terus aku budal lo mas, sampe nuju nandi-nandi, kok masakan urung mateng aku mulai. Terus lo yo. Sandalnya di cepot. Masuk di cepot mas. Cepot sandali. Lu kan di cepot ih. Dilok nang wong engko, Dik, dilok sing duwe kok lho, Dik. Ono sing duwe, Dik. Aku ben, Mas. Lho, Mas, tempatnya apik, Mas. View-ne. Indah banget, Dik. Kaya awake biyen, Dik, pacaran, Dik. Iya, yo. Sampe ngeling pas pacaran di Tegalan, biyen. Sampe ngarit tak susul. Ya kok ngene, tapi iki lebih apik, temenan. Masalah. Mas, Mas, iku ana iwak, Mas. Woi, iso ndelok iwak bareng yo, Mas. Aduh elek jaman nomel FBD yo. Iya. Gene wadem ngono lho, Dik. Sejuk yo. Iya iki. Ayo Mas, ndelok rene Mas. Ayo keliling sik wis. Ancen bener, Dik. Rekomendasine Sri sip iki, Dik. Gene, Dik. Iya yo, ancen Sri ku paling pinter lek golek tempat, Mas. Sri jan jos lek golek gen niku. Kok iso luas kok ngene yo kafine yo. Awake lho ngendi ndi, Mas? Ngene iki yo golek lungguh sik. Sama lek logo iku sing genah, Dik. Ojo Mas, sembarangan lungguh. Ono kitirane bareng, Mas. Ono kitirane, Dik. Mas, sama ojo ndelereng ae Mas narek wedok, Mas. Dik ini jan arek wedok sing nongkrong kok nom-nom, Dik yo. Mas, nek kono iku lho, Mas, ngene nongkronge pure lanang jare Sri, Mas. Ngoso, Dik. Ya aku terono, Mas. Ngoso ono pure lanange bareng Dik ini. Lagi ini gitu estetik dek, wombo, dek foto-fotoan, iki yo, ke, anu yo, iso gitu, ke PKK dasar wisma ngelumpuk dek ini. Lo kan, Mas, sampean kate mak apa Mas? Yo wis pesen sak karepku yo Mas. Pesen no sembarang wis dek, mang lak nggo duit setengah kilo ah, langsung entek nongunu lo dek, pesen no sing enak-enak, menu utamane ku lo, ayo dituku kabeh. Pokok hati sampean bahagia, sampean seneng, sampean cinta nang aku yo bahagia ngono lho, Dik. Masyaallah, Dik. Mangane lah kok enak-enak ngene, Dik. Sampean pesen menu utama ta? Yo yo ta, Mas. Mau sampean kongkon ngono. Iya ajane, Dik, bener, Dik. Gak ngentekno duit setengah kilo. Ayo, Dik, maem, Dik. Oh, iki kok koyo enak iki, Dik.
Iki jenenge apa? Hot plate. Hot plate. Iwak gurami. Tulang, tulang, tulang. Enak mas, enak banget deh. Coba ntar lagi ono. Mantep yo. Pulang, hak. Mas, iki lo menu rekomend mas, iki jenenge hot plate. Sama lah gak ngerti sih. Ya apa mas? Mantap dek, hot plate dek. Udah capce dek. Kok kayak anu enak anu dek, capce ini dek. Enak mas, oke seafood dek. Rasanya pas dek. I love you mas. I love you too, bebek yayang. Aku gelem dek, pendino sama cak Rene dek. Cak E nafe ngono lho dek, pikiranku cak E fresh ngono lho dek. Mosok wong lanang ngokon dodol bakso. Mas. Ya Allah, tak tinggal dilut kok iso ngelamun sih mas. Lah sampean kok mulai lah apa? Mas, aku nyalo duitnya mas, kurang mas. Lho kumang kurang lah. Ya kurang lah, wong Sri ora kena iso nggo bojone wong papet iki, wong tak kongkon loro. Ndang mas, cukupane mas timbangno mas. Kurang piro? Sengko setengah kilo wis mas. Engko lek kurang isin aku bolak-balik. Setengah kilo ku gak kurang nih angko. Sri ku ora kena. Kak wis. Iki sak kilo punjul sak on. Oh, bojone wong piro sih, Dik? Sri, Dik. Lah wong pamite lho daftarno anake sekolah. Lah kok iso nang kafe nggo bojone wong papet lah arek ora genah, Mas. Wes tak budal. Berarti loro edeng, Dik. Oh iya.